warahmatullahi wabarakatuh. Apakah ini baik atau kurang baik nih? Kula misalnya nganjuraken para jamaah ketika kita berzikir tadi, ketika misalnya bacaan selawat, kula nganjuraken para jamaah untuk meniatkan dalam hati hajatnya itu supaya terkabul. Apakah itu lebih baik, apakah kurang baik? Karena sing kula pahami teng jenengan niku wau Allah Maha tahu. Kita tidak meminta pun kebutuhan kita tahu. Cuman kita ini di makom yang berdoa, kalau nggak diucap kayak kurang mandes, kurang mantep. Apakah baik Mas ketika saya menganjurkan para jamaah untuk berdoa siri dalam hati ketika misalnya kita yakin dengan barokah selawat, ketika bacaan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Masing-masing hati jamaah itu memanjatkan doa kepada Allah. Misalnya Mas Salim, ya Allah kula niki kathah dosane ya Allah, kula jenengan kula kepingin dados ASN kebersihan pasar ya Allah. Misalnya ngoten, apakah itu kurang baik? Apakah tanpa diucap dalam hati itu pun Allah Maha tahu? Nggih, cekap semanten. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mongkoh menika niki nggih. Niku boten napa-napa, sae-sae mawon. Saat khulqiyam, saat napa mawon panjenengan ibadah dhateng Allah krana niku bahasaipun Allah panjenengan boten ngerti. Niku bahasaipun Allah. Panjenengan tiang Indonesia, panjenengan tiang Jawi. Maka Al-Qur'an niku sesungguhnya nggih sanes bahasa Arab. Al-Qur'an niku bahasanipun Allah. Mboten saged diartekaken sesungguhnya, tapi ana sing ngartekno Mas Irul. Nggih mboten napa-napa niku kendhake sing ngartekaken benjing-benjing niku tanggung jawab ten ngersane Allah. Moko kata sing nyeleweng-nyelewengaken Al-Qur'an kajenge. Tapi lek kita niki tiyang pribumi waliyullah Indonesia sesungguhnya mboten wantun ngartekaken Al-Qur'an mboten wantun. Karena Al-Qur'an niku kalamipun Allah, sanes bahasa Arab. Nggih. Lah niki saat panjenengan enten khulqiyam, enten nggih sing napa niku wau sampeyan ten lebet niku kalian khulqiyam tahu-tahu di dalam diri niki enten ingkang ngrentek kepingin donga ning Allah dengan bahasa panjenengan piyambak. Sing Jawa nggih Jawa, sing Indonesia nggih Indonesia. Nggih niki artine Al-Qur'an. Karena panjenengan wong Indonesia, bersuara Indonesia panjenengan. Bersuara Jawa. Nggih, lek wong Cina khulqiyam, keimanane dateng Allah sing Islam nggih. Nggih basane nggih basa Cina. Nggih. Basa Cina mboten napa-napa, dadi ngerti panjenengan. Khulqiyam nyebut asmane Kanjeng Nabi, terus sampean iki terlebet ndonga ya Allah, jenengan kabulaken keinginan kula niki, kula kepingin nyadeng griyaipun kula ya Allah, jenengan pajengaken ingkang sing napa kula kendhaki ya Allah. Mboten napa-napa, ngerti sampean basae. Basa Jawa niki ngerti sampean. Senajan niku wau basae Allah nggih Mas Jerman nggih. Wis gak usah bahasa Arab wis, enggak wis. Basae Allah ngoten, Mas sampean mboten ngerti. Tapi sampean dikei paringi pengertian di dalam itu tadi dengan bahasa sampean sendiri karena sampean bahasa orang Indonesia, wong Jawa. Ya Allah, kula niki nggada kekarepan kepingin nyadeng griya ya Allah. Jenengan paringi barokah kula ya Allah. Sampean pajengaken dengan kehendakipun keinginan kula ya Allah. Mboten napa-napa, ngerti sampean. Mboten napa-napa niku khulqiyam kan tujuane sedanten ten Al-Qur'an ten kitab-kitab Allah iku ndonga, tapi enten sing mboten saged panjenengan ngerteni. Mboten napa-napa jenenge niku basane Allah. Lek sampean ngerti basane Allah hebat. Hebat sampean. Nyepelekaken Allah sesungguhnya orang-orang yang mengartikan Al-Qur'an. Wong basane Allah ingkang Maha Kuwasa diartekno. Nggih, tapi nggih ini sini ku kersane. Maka lek para wali wong mboten wantun ngrubah. Lek wis mengenal datuwa meniku.
Niki sekedar panjenengan dadosaken ilmu dadine ibadah niku mung sampean lakoni mawon mangke panjenengan diparingi arti di dalam Al-Qur'an niku kiambek kanggone pun panjenengan kiambek. Panjenengan boten ngerti maca shallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Apa sih Muhammad iki sapa sih? Oh niki panjenengan sing garai ngrusak-ngrusak enten sing nyampeaken kados ngeten. Wong sampean boten urip di zaman Muhammad celuk Muhammad. Mboten. Kanjeng Nabi niku pun dihakno Allah dari sebelum ada dunia, seluruh dunia ini dan makhluk-makhluknya sudah diciptakan oleh Allah, maka seluruh dunia ini ada karena terbuat dari Nur Muhammad. Nggih. Niku panjenengan sanjang sallallahu alaihi Muhammad. Sampeyan mboten tahu urip di zaman niku Kanjeng Nabi moro-moro dugi. Enten sosok sampeyan mboten kenal wedi. Rona mboten mengenal, tapi lek wis kendhae Allah sampeyan kajenge melajeng-ajenge metu kajenge napa lek kepanggih sing Rasulullah hake Allah sampeyan mboten saged napa-napa. Sampeyan mboten kenal. Tapi di dalam diri ini ada yang mengenal beliau, maka kita diberi tahu oleh Allah. Kon tak kongkon sholawat engko kepethuk kekasihku sing jenenge Rasulullah, ya engko sing kenal di dalam diri panjenengan piyambak. Nah niku, maka di dalam diri ini ada assalamualaikum ya Rasulullah. Maka beliau menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak lama kemudian yang di dalam diri ini menjawab lagi shollu ala nabi. Niki artinya Al-Qur'an. Dikengken sholawat teng Kanjeng Nabi. Atas pengalaman sampean gak ada istiqomah sholawat. Dan Al-Quran pun dituliskan oleh Allah, pun diayatkan oleh Allah, bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko kuncine ten mriki dadose panjenengan masih khiyam ada keinginan di dalam diri untuk berdoa dengan bahasa panjenengan piyambak nggih niku Allah ingkang ngeken ibadah namine dari Allah untuk Allah. Wong panjenengan pun fokus khiyam kok. Tapi di situ panjenengan berdoa dengan kebutuhan panjenengan mboten napa-napa. Panjenengan keimanane tasik ndonga dhateng Allah. Mangke dibimbing oleh Allah kiyambak keimanane panjenengan lek wis ancene sampean lek katinet dina napa ten Allah isin. Isin ten Allah sampean. Akhir sampean mboten saged ndonga. Tapi lek sik ngeten-ngeten niki kados kula niki nggih perlu sik ndonga. Tapi mangke kiyambak panjenengan diparingi pengalaman kiyambak melalui sholawat. Sampeyan lek nedhi dhateng Allah kebutuhan apa mawon ten donya niki isin. Akhirnya Allah memberi ilmunya ten panjenengan. Oh iya ya. Wong Allah iku ngerti kebutuhanku. Senajan aku urip secara akal kekurangan, tapi Allah lebih mengerti. Dan niki omongan niki sesungguhnya nggih artine Al-Qur'an. Nggih niki. Nek sampeyan sakniki pun semerap ilmune. Kalau Allah memberikan ilmunya kepada orang Islam yang di Indonesia, ya bahasa Indonesia. Kalau yang di negara lain ya di negara lain. Dadi besok dan akhirat niku mboten enten bahasa Arab. Sing enten bahasaipun Allah. Tapi panjenengan pun terdoktrin. Nggih. Besok lek gak iso bahasa Arab di dunia iki tertolak gak mlebu swarga. Niki kita sing panjenengan pireng-pirengaken wingi-wingi menika. Kenyataane sing sanjang ngeten iki kula nggih kula. Gadah kepentingan pribadi ngerusak sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membodohi umat-umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui yang saya tempati. Dengan bahasa sekitarnya saya malah belajari bahasa orang sekitarnya termasuk bahasa Madura. Niku nggih, bahasa Madura. Wong kula pun sanjang besok di akhirat kono, lek gak iso bahasa Arab tertolak jadi penghuni surga. Tapi kula sanjang ngeten doktrin sampean. Cek sampeyan iso bahasa Arab kabeh. Bahasa Arab tok, nggih. Kenyataane ten mriku mboten enten bahasa Arab. Bahasaipun Allah. Tapi kula ten donya enggak ada kepentingan pribadi untuk membesarkan kelompok-kelompok kula untuk merubah sejarah bangsa Indonesia niki.
Dadosipun kula niki nggih niku wau enten kepentingan pribadi ngerusak sejarahipun kehendakipun Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sejarahipun bangsa Indonesia niki dengan bahasa lokal. Lah aneh. Maka panjenengan sakniki semerap ilmune bahwa di akhirat sana nanti cuma bahasaipun Allah. Nggih mboten bahasa Arab, nggih mboten bahasa Indonesia, nggih mboten bahasa-bahasa menika. Mas Irul sampean gorong mati seru kula diparingi ilmu niki melalui wadatul wujud wali-wali Allah pribumi melalui sholawat malih. Termasuk Romo Yai Hamid Syekhona Khalil Bangkalan Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai As'ad Siti Bondo kula mboten hidup di zaman beliau-beliau, tapi kula diparingi semerap. Nggih melalui tawasul. Suratul Al-Fatihah niki dengan awalnya di dalam diri ini dididik datang Allah Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata sebelum Bismillah ini di dalam sini sudah berkata Sallallahu ala Muhammad. Nah niku nggih ilmune ngoten dadose panjenengan niki kudu ngimani sak benerane mudah mawon mung selawat tok. Gak usah ilmu-ilmu sing aneh-aneh untuk marai nggak ada keturunan sing ayanen, keturunan sing mangan sabun, sing menikah lan meniki pun kita lampahi kalian kula pun malih terjerumus ten mriku, tapi wonten nih tasik lekat di dalam diri. Ruh ini belum lepas dari raga. Allah masih menantikan untuk bertobat kepada Allah. Maka dari itu bacaan panjenengan sedanten cukup sholawat mawon mangke panjenengan sedanten dadi saudara seiman. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.